Bu. Kathah mindone, Bu. Doso. Wah, lha. Kibas. Nggih. Ih, Rin maune pinten kok pun sedasa? Iya, pinten tahun? Duko. Selali. Nah, teman-teman, aku sudah sampai di sini. Nah, yang sudah pernah lihat patung ini lokasinya di Sega Tinggi. Punang mereka ini buntu. Prik pundi? Mereka terus Anu, Jambi, Mas. kumpul jambe. Sami kalih sing lor niku. Nggih. Nggih. Tapi beda motor saged. Saged niki Maksudnya mboten plenyok-plenyok ambles mboten ah. niki sato. Oh, sat nggih. Jawa paling semuanya. Tapi aman apa? Aman. Mboten enten napa-napa lho maksudnya. Dicegat-cegat mboten enten. Mboten enten. Sampai umbul jambe, tapi Jenengan nembe niki. nggih pun bolak-balik mriki. Kula sepindah sing saking mriko, tembus sing mriku riyen montoran. King anu medal niku. Kuwatah riyen semak-semake ngeten iki lho bubek ngoten ada kaya kados tutup dalane niku. Anu mi selepe nggon ketinggal padang ngene. Niki mriko dugi dalan mriki enten pinten kilo, Pak? 3 kilo enten? Nggih kilonan ya, Mas. Oh, celak Pak berarti. Pokoke nggih. Naga kulino no hawane marai. Nggih, mboten nate Marai. nika. Heeh, nggih. Nomor apa? Wedi ku nak nyapo. Mboten. Iki aman-aman mawon jane. Aman teman-teman, kalau kamu mau ke sana sampai ke Umbul Jambe, yang belum pernah ke Umbul Jambe. Ini nak Idul Adha sopi mau wis. Sedap Ya Mas. ada. Suro. Nggih, rada. Oh, nak suro nggih maksudnya nggih. Suro mengke tanggas pindah nonton malam mapak tanggas pindah niku, Mas. Nggih. Nah, ini patung Semar. Nah, suro sebentar lagi rawame nanti teman-teman. Bae mriku bae nggih mbelah mendo, Pak. Nggih. Mendone saking sing tiyang sinten ngoten niku. Pak Agus ugane suwargine anu, suwargine juru kunci Segati. Pak Marji sapene. Lah kalih niku wae. Mengke nggih disukakne namung teng ndi tok niki. Duko. Nggih, ya wong mboten nate dugi delok. Nah, acara penyembelihan teman-teman. Gitu ceritanya dari orang yang sedekah, orang yang